Genah-genah kon pateni. Ngene iki apa ngene iki? Angel nguripno. Tak uripno alon-alon. Kembang kemukus, kembang terong, ngiris tempe kok dipencong-pencong. Wah, macem-macem ae. Duit 100 digawa metu nyang embong kepingin weruh obahe botekan. Mulai. Salah peno dhewe. Manuk sriti kecemplung gentong bengi ngipi kecemplung gentong.
kanca nom-noman aku nek nonton nyegat dek lompongan iku perlune senggol-senggol aku weruh ana arek wedo ayu bareng tak cedheki katak mesem guyu tak takoni jenenge gak ngaku bareng tangga sebelah kondo duit niku ngoten lare bisu ngawur rupane ayu tapi baksone pedhot enak ngono iya itu setitik ngomong setitik pelak-palan alam ayo cak dibangun itu sore-sore rasane koyo tegengkek geger arek-arek soro iki sing diarani jula-juli nyemek-nyemek dadi yo gak beda kare musik gak musik tok kene gawe joget masih jula-juli yo kene gawe joget tapi nggih siji nek jogete orkes iki goyang pikul lah nek jogete ludruk goyang paha ngajak joget alon-alon joget mari joget joget wak jogaget la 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 mari joget bersama-sama joget mari joget joget ojo ket-ket mari joget bersama-sama begadang jangan begadang kalau tiada artinya begadang boleh saja kalau ada perlunya
ngidung terus ya pegel. Ngomong terus ya meniren. Timbangan aku ngomong ijen. Tak tutukno ya gak cukup sedina sewengi. Umpamane ngomong ngono macem-macem. Ngomong iko, ngomong iki. Ngrasani kanca, ngrasani tangga. Ngrasani tangga ya gak apik. Ngrasani kanca ya ana apike rumah saku. Gak tak rasani apa kaya kancaku situ iku Basman. Kapan tak takoni, jange nang dibahas telek buku. Tekon dibahas telek buku. Lho arek iki lho dadi apa wong ngatasi anak garimun bakul legen ae lho. Titik telek buku. Mangkane biyen yo aku gombol Basman biyen. Basman iki gak iso maca, gak iso nulis. Ngono saiki akal-akal telek buku dadi apa? Tanteni ae. Lho, Bas. Tak rasani arek iki. Kon ngrasani aku. Iya. Ngrasani apa? Ya tak rasani. Iya, iya. Peno ya. Tiap-tiap kepethuk aku. Mesti telek buku. Iya jane. Lho, Ya peno iku lho dadi apa? Lho, dadi apa? Sing tak maksudne ku ono apa sebab aku telek buku. Iya, iya. Aku telek buku nang ndi? Pertama yo nang Suralaya. Iku lho Surabaya. Oh, Surabaya, Suralaya. Kon iku gupu ya iku apa kan ugel. Ayo wis. Surabaya ya, sampai Krian, Sidoarjo, Malang, gak cocok kabeh buku iku. Mulan sing tak telek iku cocok nang tuju aku ngono lho. Lah kon iku telek buku apa? Sing tak goleki buku ilmu hewan. Waduh, dadi apa? Wadah-wadah ya sing kan niku. Kon telek buku ilmu hewan. Iya. Lah perlu nih. Lho ngene, nek aku soleh buku ilmu hewan, Iya, iya. tak pelajarane masalah ilmu hewan. Nek wis aku mlajari ilmu hewan, aku kepingin nyambut gawe nduk mantri kehewanan. Kepingin dadi ratune kewan. Iya, ora apa-apa. Oh, arek kok lolak-lolok ngawur ae. Kon niku kepingin dadi matri kehewanan. Iya. Waduh. Lah terus tibane ya saiki belajar. Kon wis ngerti wabeh kewan-kewan iki. Wah, komplit wis. Kewan sak dunia iku Lho, sing darane kewan bentuk apa saja. Iya, iya. Saya tahu. Iya, iya. Jumlahe kewan opo aku ero. Lho. Ayo nek gak yakin takono bare aku Iya. kon. Cak Bas, Iya, iya, nek iya. pancene peno ngerti Iya. bari sejarah kewan-kewan kabeh. Iya, iya. Tak takoni. Takono. Jumlahe kewan Iya, iya. sak donya iki ana pira? Lho, lah bentuke kewan opo lak ngono? Lho, upamane ya. Iya. Suatu contoh upamane kaya banteng iku banteng. Iyalah, Banteng. pertanyaanmu sangat ringan. Iya. Nek takon ilmu hewan ojo sing enteng. Lho, lah. Sing abot ngono, sekirane aku iso bingung ngono lho. Wo, lah takon apa sing abot? Ojo takon banteng. Lah takon apa? takono ngene, Iya, tak bas. iya. Ndrung sengenge kono apane? Takon ngono lho. Lu, Iku mesti isan oleh ku mikir. sampai semono, Bas. Iya. Wong roh jroning sengenge iku. Iya. Iku wong sing sugih ilmu pengetahuan. Lho, ya apa takon niku? Penaruh. Lho, takono. Cak Bas, Iya, iya. aku takon. Iya, iya. Penaruh jroning sengenge. Sopo sing ngeru? Oh! Kok niku? Aku cuma ngomong tok. Asakane lak ero tuwas aku takon. Ngono melajari ilmu kewan. Sik takon apa sih? Jumlahe apa sih? Takon banteng iku lho. Jumlahe. Iya. Banteng ya nek jumlahe. Iya, iya. Nek gak salah kira-kira udakara nek gak kliru iki lho ya. Iya, iya. Tak banteng sih. Iya, banteng. Banteng itu jumlahe kurang luwe udakara Iya. nek gak salah kira-kira ya. Iya, kira-kira. iya, iya. Lah banteng sih. Heeh. Udakara nek gak salah kira-kira apa iku banteng. Udakara kuwi. Wah, balik gak salah udakara. Kon niku ro tak ro. Lho arek kok lolo. Lah apa kok niku? Lah ya kon niku ro tak gak ro. Lho ro aku. Lah iya. Nek kon takon jumlahe banteng. Iya. Nek gak salah banteng ngono ana 45. Oh, banteng 45. Iya, Lah nek wedhus, 35, lah nek sapi, 09. lah nek bandeng 01. Banteng ya takno. Kon niku pelajari ilmu kewan tang kramal kon niku. Aku mesti gak ndak kon niku takno. Oh, maksudku ciri khas kewan iku lho, Bang. Oh, takon ciri khas kewan. Iya. Lah nek kon takon ciri khas kewan, Iya. dibagi cuma papat. Oh, lah kok mek cuma papat kewan? Iya. Lah lek panjenengan bagi cuma papat, Iya, iya. termasuk kewan apa ae? Iberan, Beran, berangkangan, Berangkangan. telusuran, Telusuran. gremetan. gremetan. Ono kabeh. Waduh. Saiki nek diarani kewan iberan niku apa? Kaya to ya. Iya. Manuk ulung, manuk gagak, manuk glate, apolo, montor mulu, sapel. Ah, Kan lho kan plak-plak kae kan lho.
Lah lha apa motor muluk kewan iberan iku? Lah miber motor muluk iku. Lho anane miber iku ana mesine. Lho iya rek gak ero rek. Oh, motor muluk direken kewan. Gak ero arti. Karo. Lali ya iki. Iku sing diarani kewan iberan. Iberan. Lah saiki sing diarani kewan berangkangan. Kebo, sapi, wedhus, kucing, anakmu. Oh, bedes iku. Lho gak percaya nek anakmu iku termasuk iku. Lah lapok anakku kewan Lah berangkangan. nyatane aku wingi waktu nulis anakmu berangkat unisor. Ya ancene anakku gorong iso mlaku. Tak sakno kewan. Anake kancane direken kewan iku tak banting konku. Ayo takono. Iku mang sing diarani kewan berangkangan. Iya. Kepapi wedhus lan yo liyane. Iya. Lah saiki sing diarani kewan telusuran. Karo kon. Lho. Apa? Ula, welut, cacing, lontong. Lho kandhane kok wae. Wong arek kok kandhane kok wae. Lah lha apa lontong iki kewan telusuran? Ora gak percaya ya. Iya. Lontong ana godhonge iki. Iya. Oncek ana lah trusur. Lho, oncek ana trusur. Iya. Iya nane lontong iku telusar-telusur, ancene lontong iki lunyu. Lah iya lah gak ada sikil lah. Oh, Kandhane. lontong direken kewan ae. Ayo takono. Ngono jare kewan gremetan barang. Lho kok gremetan. Ero kon kewan gremetan. Apa gak ero? Apa ae? Kewan gremetan ya. Iya. Semut, Semut, tumo, gurem, tanganmu. Oh, ancurit iku. Lah apa tanganku kewan gremetan ini? Ya tani pingenane. Iya. Waktu Lodok Warna Jaya main gone kampung, Iya. ditanggap wong perseorang digawe, Iya. sing nontok berjejal-jejal, Iya. kon gak uman nggon. Iya. Ora apa tanganmu ngrepet nang yutun. Ayo. Lho, kan kudu ngerti. Apa sebabnya tanganku gremet nang yutun? Iya. Ancene aku nyelang korek. Apa umum wong wedok sili korek. Oh, kae gowo barang ayo. Oh, Titenono. Iya. Wong wedok nek nggo korek ngono ape bajak. apa wong wedok bajak iku? Ngawur ae. Iku ngono diarani hohi he. Apa ya hohi he? Oh, ngono jare kon ngerti bare kewan. Lho apa gak ngerti. Nek panjenengan kon ngerti bare kewan kabeh. Iya ya. Saiki aku takon. Iya. Ku nek sampe gak iso tak coploki irungmu kon. Apa? Ngiru-ngiru iku ngawur ae kon niku. Saiki kewane cilik, Iya. tapi sing dibutuhno nusa dan bangsa. Apa? Waduh repot, Derek. Ayo. Kewane cilik Iya. dibutuhno negara dan rakyat. Iya. Tawon. Lho tawon. Lah apa sebabnya tawon kok dibutuhno? Anane tawon dibutuhno rakyat dan negara. Iya. Sebab tawon ngono duwe madu. Ojo cacak rakyat. Iya. Bapak ilmu kedokteran butuhno madu kanggo obat-obatan. Dadi sing penting madune ya. Madune. Lah apa sebabnya tawon iku kok kanggonan madu? Anane tawon iku duwe madu, Iya. sebab tawon ngono duwe entuk. Lah. Iya. Ditenono entuk ya. Entuk ya. Ojo lali entuk. Pinter nek ngono. Entuk ya. Entuk. Dadi nek ngono tiap-tiap kewan, Iya. iki sing duwe madu Duwe mesti duwe entuk. Entuk. Duwe entuk duwe madu. Iya. Entuk lho ya. Entuk. Kon ro kala jengking. Ero. Kala jengking duwe entuk kok gak duwe madu. Bongko kon le. Waduh perkara entuk mau. Karo kon. Lah iya. Iya. Tak badhe. Heeh. Anane kala jengking iki mang duwe entuk, Iya. gak duwe madu. Iya. Sebab kala jengking kanggonan supit loro. Lah supite kan kiri. Duwe sopit tengen. ya. Iya. Dadi nek ngono sopit iku gantine madu mesti. Ini madu ke, kon niku takno. Sopit lho ya. Supit. Iya supit. Kon ro kepiting. Ero. Kepiting duwe sopit. Iya. Lah kok gak duwe entuk? Bongko kon le. Waduh, perkara sopit, Lah iya tak badhe. Iya. Anane kepiting nek supite gede-gede, Iya. tapi gak entuk. Iya. Kepiting entuk gak duwe. Iya. Nek lemi duwe. Lemi. Ndoke sing digendong gegere iku lho. Ndoke lho. Mulane ditenono ae. Iya, iya. Sapa sing gegere jembar, Iya. sapa sing gegere ombo, Iya. mesti duwe lemi. Dadi tiap-tiap kewan Iya. sing gegere ombo, Jembar. gegere jembar Iya. mesti duwe lemi. Duwe lemi. Aku takon. Iya. Pamanmu iku gegere ombo, Iya. gegere jembar. Iya. Lah kok pamanmu gak duwe lemi? Gak slamet ta iki. Oh, ana arek kok lolo. Kon kok gendeng aku niku. Ayo nanti lemine pamanmu. Ilmu hewan nang paman-paman iki lho. Lah iya pamanmu gegere ombo kan lemine. Ajane pamanku gegere ombo kok takno. Lah iya, lah kok gak duwe lemi ayo. Iya tak badhe ya. Iya. Anane pamanku gegere ombo, Iya. gegere jembar, Iya. gak duwe lemi. Iya. Ojo rame-rame. Iya. Lemine paman wis entek.
Lantek nandi? Lemi pamane sentek. Lanteke nandi? Anane entek ya. Iya. Dicocok bebekmu. Pedes iku. Lah apa bebekku nyucup lemine pamanmu iku? Lah kok takut sing enggak. Ngono jare iso. Lho iso. Ayo terus Dik. Sik, aku tak takon. Ayo tak jawab. Boleh sampai gak iso? Iya. Kon tak banting nek kene kok. Lah apa banting-bantingan wong takon. Ayo takono. Sik, aku takon. Iya. Kon roh keong. Ro, bekecot barang iku. Bekecot. Ya ro. Apa sebabe bekecot iku nang ndi omahe kok digawa? Anane bekecot ngalor ngidul omahe digawa. Iya. Sebab wedi kon nggoni. Hei, lha apa aku ngenggani omahe bekecot iku? Ya kok cukup ya wae. Lah iya gak cukup. Dedek iku, Gel. Lah iya. Anane bekecot ngalor ngidul omahe digawa. Iya. Sebab wedi barek konang. Lah ngono ta wedi barek konang. Iya. Aja lha apa aku ngenggani omahe bekecot iku. Yo enggak yo. Dadi wedi barek konang ya. Barek konang. Lah apa sebabe kok wedi barek konang? Anane wedi barek konang sebab konang ngono nggawa geni, nggawa obor iku apa? Sing kelip-kelip Iya ya. lak geni ae. Gawe nyoloki dalane. Aja sampe kesasar. Iya. Lah iya. Lah apa sebabe konang kok nggawa geni? Anane konang nggawa geni, konang ngono wedi kala mangga. Sebab kala mangga masang ranju, masang jaring iku apa? Jaring ya. Dicoloki sik padang. Lho, supaya gak kejaring kayak ngono. Iya. Lah apa sebabe kala monggo kok masang jaring? Anane kala mangga masang jaring, Iya. sebab kala mangga atine mangkel. Lah mangkel barek sapa? Mangkel barek kutrik. Kutrik nandak-nandak nduk ndukur iku apa gak Oh, gandrung kutrik Iya, gak gelem kesasar nang nggone jaringan kono. Lah apa sebabe kok kutrik nandak-nandak? Anane kutrik nandak-nandak. Iya. Krungu kodhok tabuhan. Kodhok tabuhan. Lah apa sebabe kodhok kok tabuhan? Anane kodhok tabuhan sebab kodhok ono ape duwe gawe, Gel. Duwe gawe. Duwe gawe. Duwe gawe apa? Mantu. Dadi kodhok ono sing mantu. Ono sing mantu kodhok ngono. Lah mantu sapa? Mantu percil. Lah percil iku oleh sapa? Saya oleh anakmu. Ancurit iku. Lah apa? Anakku oleh percil iku. Ono arek kok lola, lolo. Oh, banting pisan kon kok. Arek kok Ngono jare kon pelajari ilmu kewan. wis repot ngomong barek kon iki, Gel. Lah, Jelas kon gak ngerti situasi kon. Waduh. Gak ngerti situasi kon niku. Kayak ngerti ya situasi. Apa gak ero? Terus kan situasi. Lho, ero. Apa situasi? Lho situasi. Ayo. Takon aku. Ayo apa? Situasi ngono ya. Iya. Pasar Blauran. Oh, situasi pasar Blauran. Lah apa? Situasi ngono Lah keadaan. yo keadaane pasar Blauran goblok. Oh, kok pek gampange ae. Wis kurang supel iku apa kon niku? Sing supel ta sembarang iku. Wah, apa sih supel iku? Heh? Supel iku apa? Supel ngono celana. Wah, supel kok celana. Lah apa? Supel iku bergaul. Lah iya nek berkawan masuk kanton cekak. Oh, ya gak pantes, Bas. Wis nahi. Bas. Nahi. Nehi iku bahasa India lho, Bas. Iya luar negeri. Iya. Apa nehi iku? Nahi ngono tape. Oh. Lah apa nehi iku tape? Tape. Nehi iku artine mo. Lah ya aku mau tape. Cut, wis bahasa iki kon gak perlu ngomong sing macem-macem, Bas. Gel. Iya. Ngomong aku di duwe. Iya. Ngomong kok kalau putusin. Iya. Aku di duwe. Iya. Ayo matur warung sebelah itu. Warung iki ta. Iya, ayo ngombe kopi ku ayo. Ngono. Engko terus ngomong-ngomongan. Iya, saya ya. Ayo.
apa? Mari mangan wedang. Pikir ayem. Iya. Peteng wareg. Mulane ya. Iya. Duwe kanca aku gak rugi kan. Iya, kon iso ge dhuwit aja Lho, Pak. soalnya duit ngono dadi ukuran, sing penting pribadine. Oh iya, Pak. Ayo padha gentenan. Aku yo gak nagih sih. Iya. Aku kon tukono jajan, kok kayak ngombe, aku menyatakan terima kasih. Iya. Kon gak tahu petok Pak Bayan. Pak Bayan mian iki. Iya. Enggak. Biasa tutusan wong iku. Wah, kono nglokno pamong. Dodol es. Mas es ya, Pak? Es. Kel ngawur ae Pak Bayan. Wong Wabayan jarene kon niku kate Prasamono Bayan dodol es ngono ta. Liru niku swara tok krungu niku wae. Pak Bayan nider ketoprak. Ya apa? Pak Bayan nider ketoprak, Mas. Wabayan jare ider ketoprak. Lah nek Kon tak kandhani. Nggih. Aku iki lak pamongmu ta. Nggih. Iya. Nggih. Lah wis seru nek kon niku aku iki kebayanmu. Empun. Lah iki ana gawene penting, Bang. Lho, enten napa niki? Lho, aku esuk mangon tak kandhani. Nggih. Diparani Pak Lurah. Oh, nggih. Perlune rakyat kene kabeh kon nglumpuk. Maksudnya nek nglompok? Nek wis nglumpuk kon ngedusi aku. Wah, ana kebayan ditusi yo Dadi sampean mboten adus-adus nek mboten didusi rakyat. Kon niku tak kandhani. Sing temen tak bayan sampean niku. Nomor 1. Nggih. Rakyat iku dikongkon nglumpuk. Nggih. Perlune kate dikongkon kerja bakti. Lho, ngoten ta. Ngoten. Mulane aku nggawa kethuk ngene iki mang, rakyatku ceke kompak. Mulane cocok kerja bakti ngadepi wulan Agustus. Apa? Agustus. Wah kon niku wong ngono Agustus. Lah yen napa? Agustus. Oh, nggih ngoten niku aja ngomong kula wae. Lah nomor 2. Nggih. Kon gak kono kabar. Napa sih? Dadi desa kene iki. Nggih. Nggih. Tretung aku iki pamongmu. Nggih. Pak Lurah ku ngomong. Iya napa? Dadi rakyate kabeh desa kene iki. Nggih. Sapa sing ngipi Nggih. iku kudu laporan. Oh, ngoten ta? Nggih. Dadi aku kepethuk awakmu mangono apike. Oh. Dadi awakmu iso ngandani karo tangga karen kerimu, Nggih. masih bogel ya ngono, Gel. Nggih. Dadi sapa ae tanggamu kono kandhanono. Nggih, Pak. Sing ngipi kudu kongkon laporan yang Pak Lurah. Maksudnya lak ngeten ta? Iya. Ngipi api elek niku kan enten wirasate lak ngono. Nggih. Aja sampak desa niki kacau. Kacau. Oh, nggih. Lah nek ngono ya. Nggih. Awakmu langsung mulya kandha yang tangga tanggamu Oh, nggih. Aku tak mberasak kampung sing kulon. Oh, nggih, bayan. Nggih. Nggih, Pak Bayi. Bayan, Bayan. Nggih, Pak Bayan. Lali. Oleh penggawean, Ger. Iya. Aku kuwatir mbojuk kebayan niku. Lah iya. Tapi sing apik, Heeh. ayo nyelonong nang Pak Lurah. Iya, dicatakno. Takon, Iya. bener apa ndak? Iya. Ayo wis. Ayo. Dik daya kuwasa iso ngilang gak iso balik. Oleh gak seneng ya apa aku dadi lurah. Pendudukku kabeh nek krungu suaraku wis jelas wedi. Nyatane aku nugasno ngalor gambar duduk ngalor. Minggu sing kepungkur kerja bakti. Nglumpuk kabeh, ketok aku liwat bar. Ana sing mlayu ngetan, ana sing mlayu ngulon. Nyatane wedi kabeh bare aku. Anane wedi mergo aku tau gendeng. Hei, mulane seneng aku. Senengku tugasku iki dileksanakno kabeh. Sepi ae omahe. Biasae arek-arek iki ana sing jaga. Ya ana sing ngabari nyang ndi makne arek-arek. Lapo sih, Kang? Lapo ae ana nggone mburi. Ya apa jeneng wong wedok, Sang? Ya tandang gawe apa perlune wong wedok? Godhog-godhog banyu ta, masak, gaya ngono sih apa maneh wayahe wis jam 09.00. Mbok nang ngarep-ngarep cek ana ewangku ngomong. Apa gambune durung mari ku, Pak?
Lah nek wis mari aku ya nang ngarep. Ana prune apa sih sampe celak-celuk aku iki? Kene ayo omong-omongan si genah. Ngomong apa? Anak omah nang ndi sih? Wong nang pasar ngono lho, Kang. Riko iku kok takon anak peno ae sih nek wayah apa teko pasar lak mulih sih engko. Engko nek anakmu teko pasar, kudu dituturi. Sebab anak wedok iki bagiane wong wedok. Kudu dituturi sing apik iso njaga namane wong tuwa. Iya, Kang. Aja sampe aku ngelancangi nuturi. Nek aku sing nuturi akeh gak pantese soal arek wedok. Iya. Ya karo-karone mosok bodho aku wong Mulane aku nek duwe karepe ning ngene iki awakmu kudu nyetujoni. Iya. Mak, lho, iki apa? Kok telat sih, Nduk? Kon iki. Ini lho tak kandhani. Apa sebabnya aku iki nang tak telat mulai teko pasar? Pasare rame, Mak. Kuburan sepi, Nak. Geng dino nek pasar iku ya rame. Mulane saiki aja ngongkon-ngongkon aku nang pasar. Apa sih, Mak? Aduh, isin aku, Mak. Aku nek dikongkon nang pasar temen isin aku. Lah isine ku persoalan apa sih, Nduk? Masalah aku lho dicelok arek lanang, Mak. Dadake aku dilokno isin temen aku. Dilokno. Dilokno ku apik ta dilokno elek gaya ngono sih, Nak. Jarene ngene ya nek gake wong, aja kandha bapak lho ya. Engko aku dilokno. Jarene Iya. ngene, "Le Mas Salima, kon kate nandi?" Terus Kate mau nang apa, Kang? pasar aku cak, apa sih tak celok ae. Dadak aku dilokno jarene ngene, "Mas Salima, kon iku gak isin asakmono gedene gak duwe bojo." Loh, kok dirasakne sing ngono kon anake lurah, Kang? Ngene. Anak penol kok dilokno arek lanang jarene anake lurah gak payo mau iki lho, sapa sing gak isin ngene iki lho? Tak rungo-rungono omongane lho kok bajik aku. Masih penduduk kene iki kabeh yo ngerteni nek awakmu iku anake lurah. Sampai dilono arek sing kaya ngono iku padha uga gak njaga namaku. Lah iya terus kok apa nak Lah, kok yo apa, Nak? Eleng-eleng wong aku anake lurah ya. Kabeh sungkan ambek bapak, Mas. Iya, iya. Lah ya Oh, apa, tak celatu. Kan aja pura-pura ngajar Pak se. Apa masih aku wis gede gak payu oma-oma. Ya, Wong pinter. gede-gedeku dhewe. Lah, ngono. Nek kan bukti nyatane wani. Ayo nang omahe mak lamaran aku. Salima. Jenenge gak nyatu kon iku nak, padha karo nawakno awakmu. Gak apik kono iku. Alah, mari ngono maneh, Pak. Aku ku diceluk arek. Ya Diceluk apa, Nak? ngono. Diceluk apa, Nak? Tumasae aku guyang-guyu arek ya guyang-guyu ro aku. Mbok menawa seneng. Ya Pas terus aku apa? seneng, lakon aku tak solah-solano. Eling-eling aku diceluk arek lanang. Alah iki bae rejeki. Terus apa, Nak? Aku. Iya. Lah kok secak penapa celuk-celuk aku. Leri adik tak kandhani. Yo. Aku gilang prasaku aku dikeki dhuwit, Mak. Dadake aku diceluk dikongkon nyurung bane mbledok. Ngene iki lho akibat arek wedok. Kaya ngene iki. Ya iki nek arek wedok kluyuran tanpa faedah. Gak terbatas sampai arek lanang wani ngomong sing kaya ngene kebacut awakmu. Wis aku gak nang pasar-pasar maneh isin aku. Engko sakane aku gak ngajeni wong tuwa ya. Nah, iki ngene. Ya ya Yo, Kang. Masih makmu, masih awakmu wis padha ngerteni iling-ilingen undang-undange bapak kala winginan iku. Ya. Apa sih? Aku ki maca ero sih, Kang. Iku po, aku ngomong iku lho. Ngomong apa? Aku lak wis nugasno. Sapa sing ngipi kudu laporan nang aku. Oh iya. Iya. Dadi masih awakmu ngipi ya kudu kondo aku, masih anakmu sing ngipi ya kudu kondo aku. Ya, bisa umpamane nek aku ngipi aku kudu kandha karo sampean. Iya. Sampeyan aku ngipi ya kondo sampean ngono ta, Kang. Lah undang-undangku Iya. ngipi kudu Kudu dileksanani. Nek gak dileksanani dituntut karo ndukur-ndukur. Tuh. Ngerti ya? Ya. Dadi masih awakmu ngipi aja disidem. Masih awakmu nak ngipi aja disidem. Ya, Pak, Juga ya. aku sing ngipi ya moh tak sidem. Aku nugasno bayan ketesuk sampai yai ini durung teko. Lah iya. Lho iku apa? Dik bayan. Terus pundi kabare? Empun, Nggih, nggih. kula lak sampean ngomongi awak. Lah yo napa? Sampean kengken tengene kampung-kampung. Nggih, nggih, nggih. Dadi sedaya rakyat kula niku pun kula kandhani kabeh. Mboten enten sing sampe bantah, pokoke nek kula sing Lah, ngucap nggih. mboten boten sing bantah. Tapi enten, Sinten? Pak. Saniki kalih Sinten, Mas? sing kula kandhani Nggih, nggih. aseman karo Boge.
pun sampean kandhani. Pun Terus apa pendapete? terus pendapete kula kengken brasak kampung sisih kulon. Setuju. Nggih sedaya setuju. Mboten enten Dik Bayan nek adik mboten setuju tugas kula niki mboten enten. Nggih, pek nomangan bayani? Iya. Sawangane kok. Mawis mateng tata. Pek nomangan nak, bagus bayani pek nomangan. Akan. Watuk sawangane. Lha kok gaya maneh ku lho sapa sih ku? Lho. Oh, alah, dipogel aleka. Nggih, nggih. Kok dungarene, Dik? Nggih, Pak Lurah. Penting ta? Nggih, penting gian. Nggih, nggih, nggih. Niki kula mriki enten damele. Nggih. Ajenge nyocokaken rembak. Loh, rembake sinten? Niki kula disajangi Pak Bayan. Nggih. Grasil nek enten salah sijine penduduk Nggih. sing ngipi Nggih. niki kedah laburan mriki. Ngoten ta? Lho, cocok. Pancen Nggih, cocok. cocok. Nggih, Nggih. nggih. Pancene undang-undang niki mboten kena dibantah malih. Nggih, nggih. Niku pun dadi keputusan kula. Nggih. Nggih. Kak ngoten nah. Nggih, nggih, nggih. Wong keluarga kula mawon sinten sing sampe ngipi mboten kandha kula. Nggih. Perlu kula langsungaken teng atasan arek diboket. Lah undang-undange ya napa undang-undange? Undang-undange Nggih, nggih. ngeten. Nggih, nggih. Ngipi kudu dileksanani, nek gak dileksanani dituntut sing dukur-dukur. Dadi ngipi kudu dileksanani. Nggih. Lek gak dileksanani dituntut sing ndukur-ndukur. Nggih, Dik. Cocok ngomong kula Dik. Nggih, nggih. Mas, iki lho wis tak cepakno. Iya, Ana tamu maneh ta? Ya iku apa? Wong Pak pira? dipogel Nggih, siji. nggih. Oh, lah iki tak cepakno. Pera mana sing jingkas nah? Tapi Oh, si jingkas ta? Nggih, tapi kula mboten ngipi kok kula. Sampeyan gak tau ngipi? Mboten. Kebeneran nek anjene sampean gak tau ngipi gak apa-apa. Nggih, nggih. Gak apa-apa. Nggih, Wong aku iki mbutuhno wong sing ngipi kok. Nggih, wong kula saking nyocokaken tok. Tapi ngene, Nggih. aku mang bengi ku jam 09.00. Nggih. Iku sik melek aku. Oh, nggih. Bareng jam 12 aku toto ngleset. Oh, nggih, nggih. Terus aku keturun. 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 Wah. Lho ngono iki aku iki ngipi. Ngipi. Ngipi prasaku sampe niku mendayo nanggonku. Nggih. Lho ngono iku jas sampe niring sing ngapi iki lho. Nggih. Sampe kekno aku. Nggih, nggih. Ya jas sampe niring sampe kekno aku. Iku penku. Oh, jas-jas kula kekaken sampean. Heeh. Oh, mboten iso, mboten iso. Le. Mboten iso. Le. Oh, sampean Le. dadi sana dedek kadang. Lak bantah undang-undang. Nggih mboten bantah. Lah kok Bantah. sampean njaluk jas kula niku. Lah wong nek sampean iki bantah, Nggih. masalah jas iku sampean kekaken. Nggih. Ngipi kudu dileksanani, gak dileksanani, dituntut sing dukur-dukur. Sampai kena lo Dek. Nggih. Wong atase jasa. Nggih, boleh ngoten. Sampe nilaken. Nggih. Dilaken di, sampe nilaken. Mboten napa-napa iki, Bobel. Lah lha apa sih aku mrene, Mang? Rezekine gede sing buri, Dek. Ah, segede gede seburi. Lah bener. Lah bener sih omongku. Nggih, nggih. Lho ngene iku lho dadake iki wis enak-enak jange kelilin. Iya. Mapan ngleset maneh. Apa anu lurah ngantungan. Ngono iku terus aku ngipi maneh aku iku. Nggih, nggih. Ngipi maneh prasaku arloji sampean sisik nyariku. Nggih. Lho iku sampean aku. Ono maneh. Iku anjene ipenku iku. Kok mboten, Dek, kena, Dek. Kok mboten. Oh, pun jasa niki nedhian loji. Lah wong iki mana iku go sampean, Dek. Wong sing ngipi. Dadi arloji gak sampean kekna aku. Mboten. Ngipi kudu dileksanani, nek gak dileksanani dituntut sing dukur-dukur. Nggih. Dek. Nggih, Kok atase pun niki. Lilano. Kok durung dituntut. Arloji gak apa-apa. Waduh mrene. Undang-undang iku. Nuwun. Oh, dibasem. Kula Gus. Cik. Pangestu. Nggih, nggih. Ya Kok ya apa? Niki lak ngewon, Nak. Dek. Anane kula mriki niki kula enten rempelune. Ayo Mas, sampean atur di Kula mriki niki enten pentululu. Dek pas Ngomong ki benar. Kok opo kula niki? Dhisik sampe toto Lah nggih. dhisik. Kula mriki niki lak enten metundung. Ojo sungkan-sungkan. Kula Ojo mriki wedi-wedi. enten gawene. Lah, ono gawene. Nyocokaken rembake Gus Bayan Mian. Kepedhok bayar. Nggih. Ya napa omong? Omonge ngeten, Nggih, ya napa? perintah dari sampean.
Jelas perintah Sapa sing ngipi kudu laporan. Lah ngoten ta. Lho, pancen nggih, Pak. Pancen nggih. Ya napa undang-undang? Niku undang-undang tasik kala winginane. Ya napa maksud? Kula rundingan kalih keluarga. Nggih, nggih. Undang-undange niku ngeten. Ngipi kudu dileksanani, nek gak dileksanani ditutup sing dukur-dukur. Oh, nggih pun. Apa tau ngipi sadek Baseman? Mboten tau ngipi. Mak karo bapak. Lapo jeneng? Sampeyan tak kandhani yo. Ngene lho, Mak. Saiki lak dina Kamis malam jemuase. Iya. Aku turu iku dadake ngipi. Ngipi apa nak konak? Ngipi prasaku sampeyan iku duwe gawe masalah, ruwa-ruwa rame ngono. Aku dadi kemanten. Oh, alah dadi kemanten, nek dikon iku ngipi dadi kemanten ngono ta? Iya. Ya apa iku ya apa? Anak peno iki lho Kang, ngipi dadi kemanten. Wong gak rumangsa mantu kok ngipi dadi Lah kematen. jenenge ngipi lho. Iku mun ipen-ipen. Lho, Gus Lurah. Kak. Sampeyan pun alasan malih lho. Nek arek ngipi ngeten mesti dadi kemanten iki. Ngoten lho. Lho, dadi kemanten iku ngene, Nak, tak kandhani. Wong dadi kemanten iki mesti ana bojone. Lho, encene kok aku Lho. ngipi dadi kemanten dilonggono kuwabe karo bojoku. Lah bojomu ku masamu sapa nak? Aku ngipi ku dirabekno lewat Baseman. Lho. Oleh sapa? Baseman. Kula. Aku iki duwe mantu irunge kaya kenal pot iki. Wah, kayak apa kenapa mantu? Gak kena semono lho ya. Wis mandi nang ucape bapak lho, Mak. Jarene nek wong ngipi gak dileksanani ku jarene dituntut karo sing dukur-dukur. Lah saiki semboyane bapak ya apa ya? Lah nek aku oleh mantu Baseman sing kaya ngene iki, wis gak mantu. Gesik. Sampeyan pun limpat malih lho. Sampeyan pun alasan malih lho, nggih. Ojo kali sumpah sampean Iku aku sampean lho. sampeyan lho, nggih. Nek Enggak. ngipi kudu kelaksanane lho, tapi nyatane sampeyan ada alasan malih. Kok ora sampean dhewe lho Kang. Sampeyan ngomong ta? Nggih. Ngipi kudu dileksanani. Nek gak dileksanani ditutup sing dukur-dukur. Aku dadi mantumu, Gus. Nggih, wis sampean keaken. Apa sampean? Mane Apa? wis mandeka saiki dadak malih duwe Baseman. Lah gak apa-apa sing wong iku wancane dadi kaucapan sampean dhewe, dadi Iya. omongan sampean dhewe. Wis gak kene dibantah maneh soal undang-undang. Lah iya. Niki ngeten nggih, Nak. Nggih, Pak. Kula mantu nyeluk dik sakniki nyeluk enak. Nggih, kula Yok napa sampean dina niki Nggih. kula pek mantu kula olehaken anak kula. Dek Salima. Apa Pak Kon Baseman? jeneng dadi bojoku ah. Lho, lah gelem sewa. Iya, ya. Kok kena semono ae ya. Iya. Lah nek kon gelem dadi bojoku, saiki aku ngomong ya Bapak Titik. Ngomong apa? Iki lak ngeten ah, Pak. Ngomong apa? Kula lagi ngomong nun sewu lho, nggih. Wis aku gak dosa aja adik menesel soal dadi mantu. Kula dadi bojone Salima. Iya. Lho, bareng kula dadi bojone Salima niku kula ngipi ya takno. Peni-peni. Apa, Nak? Ngipi kula ninggian. Ngipi apa? Bareng kula dadi bojone Salima, dadi mantu sampean. Iya. Prasa kula, omah sampean, sapi, kebo, wedhus, gogolan, sawah, sampeyan ki akan kula kabeh. Aja kitabrus. Lho, ya napa? Wah, iku kon gak ngipi, peni-penen sik sore wis ngomong niku. Lali tak janjine. Wis gak iso. Kang. Lho, Iku ipen lho Kang. ipen iki. Yo masih ipen ngene iki yo gak cocok wis gak. Kok gak cocok kita langsung Niku ngipi termasuk Kang. ipen niku. Masih Dadine ipen. mboten ngipi niku. Yang ngomong ngipi niku lak salah. Pun lali lho nggih. Mboten. Ngipi Kudu dileksanani, nek gak dileksanani ditutup sing dukur-dukur. Lah ngoten. Kok bapak kok Kang ayo dikekno Kang. Mane Apa? wis dadi keputusan. Iya. Wis babat ta iki diserahno anakmu, Iya. kowe gak kedhe wong liya. Lah iya. Ya kedue anakmu dhewe. Ya kedua anake dhewe gak Ya nak, apa-apa. Wong ya mantunya nak, mbek ya nak anake kok. mantuku sing ganteng irunge sak kentongan. Aja lupa Kang. Dek Salima. Apa sih? Lho, dadak aku wingi yo ngipi maneh winginane Lho, iki. ngipi apa sampean? Ngipi prasaku omahe tak nggoni ambek kon. Iya. Dadak ipenku ngene. Nek omahe tak nggoni barek kon, bapak barek emak gak oleh manggon kene. Lho, Dikongkoni. Sabas. Lho ya apa? Lah nek bapak karo mana terus kene ya apa? Gak apa-apa sing aku ki ipen arena. Lho, takno. Kok dhisik? Napa? Ngomong ipenmu si nomor loro iki mah ya apa nak Basman? Ya apa? Sampeyan mboten kantuk manggon mriki. Omah niki kula nggoni kali adik Salima. Lho iku ipene sing kari. Nggih. Gak mantu, gak apa-apa. Wis gak apa-apa. Wah, tak niku. Kang. Mumpun Niku ngoten. termasuk ipen lho niku. Kang ora ipen. Mosok kula niki mari mantu niki brambung kula niki. Lah tapi wong pengen ngipi ya napa Lah, Lah dadi sampean omah mboten sampean purun. urusan sampean lho Kang. Mboten perlu nuntut karep kula, berarti sampeyan iki melanggar undang-undang. Undang-undang sing pundi? Ngipi kudu dileksanani, nek
gak dilaksanani dituntut sing ndukur-ndukur. Mane arek-arek. Apa, Kang? Mane arek-arek. Apa? Wis sembarang wong ancene undang-undang itu asale aku sing gawe. Lah iya. Lah saniki umpama gak tak turuti, Salah. aku disalahno. Lah iya. Lho, Kan Enten hasil. ora dihasil rupane tipat dihasil. Monggo. Nun. Monggo. Lho, Dik Par. Baca, Dik. Kula, Pak. Nggih. Lah napa kok ngene jero niki? Rame Kok saja gumek niki enten apa niki? Lah krungu apa sampeyan njaba wau? Kula niki lak gremeng menggok kula niku lak jange marai wong-wong niki lah niki perlune pager-pager niki cek nang dikapuri soalnya niki jange perayaan ngoten lho. Wak Lurah. Lah terus Kok krungu gumek niki enten urusan apa? Oh, iya. Bener lah ngene pendopo sih kok ngene jero ngeten iki. iki wis teko karepku, wis dadi keputusan, masih rame kok jero omah. Iki olehku gawe-gawe dhewe. Iki gumak iki wisan. Terano, Kang. Enggak ngeten Mas. Lho lho iki lak Kula. Pak Baseman Nggih. iki. Wah. Lho, kan bogel. Lho, pepuan Pak Bayan pisan. Ngeten, Lho, gak ero kula niki wau anu, dugi kelelen Pak Bas. Niki mampir leresan sampean mriki. Nggih. Kula sakniki dadi mantune Pak Lurah Reso niki. Mantu kula, Dik Di. Kula oleh saliman niki napa? Ah, nggih kok. Sampean iki Ini sababmu sabab. sampean iki guyon ta ya apa? Dalan apa guyon? Wong wis putu-putu kok dadi mantune. Soale Pak Lurah. putu nggih tetep putu ngeten asale. Nggih. Anane kula dadi mantune dadi mantune Pak Reso. Nggih. Oleh Salima sebab Pak Lurah gawe undang-undang. Undang-undange ya Soale napa Pak Bas? ngipi. Undang-undange ngeten. Nggih. Ngipi Kudu dilaksanani, nek gak dilaksanani dituntut sing ndukur-ndukur. Lho ngono dihasil. Undang-undang kula, Dik Di niki. Ya napa sampean iki Pak Lurah? Lho. Kok iso duwe undang-undang ngipi kudu dileksanani, nek gak dileksanani dituntut ambek sing ndukur-ndukur. Niku undang-undang saking pemerintahan napa undang-undang sampean dhewe? Boten. Nggih. Pak Lurah niku sing Undang-undang karep kula dhewe. Kok iki lek arek enem lho, Gel. Lho, lah, Mosok gak ngerteni. Nggih. Wong iku ngono perbuatane Pak Lurah dhewe. Nggih. Lho lah sinten sing ngerti wong niki peraturan dudu Pak Lurah. Lah. Sampai kula kelangan jas, kelangan arloji. Kok niki mang kelangan apa? Jas kalian arloji pun Pak Lurah. Lah Nggih, persoalane ya apa? Pak Lurah ngipi tirose jas kula. Kula keaken Pak Lurah. Pak Lurah iku ngipi. Nggih. Perasaane jasan kon kei ngono ta. Nggih, terus Arloji. Nah, Ini kok dibogel, Nggih. dijaluk Pak Lurah soal ngipi. Pak Lurah ngipi. Bahaya niki nggih ngoten pisan. Napa, Dik? Wong Pak Lurah duwe omongan ngoten sampean dikengken nggih purun. Lho, Kula niki wae ora asal omongane arek-arek nom-nom niku ta. Ya napa sih, Dik? Wak Bayan niku wau ngeten lho. Saiki keliling mriki terus omonge ngeten. Nggih, Sapa nggih. sing ngipi kok melumpuk nang omahe Pak Lurah. Pengen laporan, mau kula kantuk omongane Pak Lurah. Ya, Kula Dik, niki ya, Dik. oh, Ngeten lah, ya, ke bawah no. perintah Nggih. teko Pak Lurah. Upama niki omonge Pak Lurah upama mboten kula jalanno. Nggih, termasuk lak kliru adik kula niki termasuk Nggih. Sebab lah ngeten Adik. Nggih. Kula dadi lurah niki nang penduduk kula nggih sopan. Mulane kula tugasaken Dik Bayan niku nggih dipercaya wong ngoten lho. Kula niki enten apane sih? Lah kula nggih ngoten napa sebabe kula kok dadi mantune Pak Lurah. Lho. Anak kula dadi mantune Pak Lurah, anake Salima ngipi. Lho. Perasaane dadi bojo kula. Lah kula tuntut nek gak dileksanani, kula tuntut ndukur ngoten. Lah nggih, Pak, bahasa niki wis tuwa. Nggih. Lah sing ndukur-ndukur sih ku sinten? Lho niku manung mendung. Iya kon enak, Bas. Apa? Kon dadi mantune Pak Lurah. Iya. Kon de bojone Salima. Iya. Bojomu ayu. Iya. Arenya aku kelangan jas, kelangan arloji. Lho lah urusanmu dhewe Lah iki gampang, Gel. Iki sing salah duduk Pak Lurah. Sing salah awakmu sebab kon gak ngipi. Iki gampang ngene, Gel. Wong kon yo wis arek enom, Pak Basman yo ngono wis putu. Pun ngoten, Pak Bas nggih. Niku wau sing duwe peraturan niku Pak Lurah dhewe. Dadi niki mboten enten peraturan sing dugi pemerintahan. Dadi tugase pemerintahan niki ngene desa niki yo napa isane pembangunan niki sae. Napa malih niki jange perayaan. Lah ngoten lho. Ya PKK kudu mati. Lah ngoten. Kan sing kaya ngono, Dik. kula melok takon, Gus. Napa Dik Bayan? Niki peraturan niki gawean sampean dhewe napa asale teko atas? Niki lak ngeten jen niki. Mergo kula niki tretung pamong lho, Gus. Nggih. Nek rakyat ngeten iki kula niki uga mboten enak. Lah sakniki rene kula nipun kemungsan. Soale penduduk kula nggih pun nyatakaken teng mriki. Nggih, nggih. Sampean dadi kebayan niku nggih. Jane
Nggih, Gus. Sampeyan saring-saring ngomongan kula niki. Pun anggere kira kengken budal, Bu. Ngoten Pak Bayan. Pak Lurah, sakniki. Lek pesane peraturan niku wau sampean sing damel. Nggih napa Dik Boket? Jas kula kali Arloji sampean bayakaken. Sen balaken nggih, Gus. Kekno Kang, nek ngono Kang. Ya apa dikengno? Yo kekno ae. Sampeyan iki sumer Pak Lurah ngeten nggih mendel mawon. Aku ki ngono lho, Dik, karo Gus Peno iku. Pun nganut serengeni. Sampeyan iki nggih pun anut-anut ngoten lho. Kedah sing maju napa malih sampeyan pun ngerteni. Kudu maju lek kampung iki PKK-ne aja sampai ketinggalan. Iya. Pancen yo Dik, aja nganti ketinggalan karo dasa-dasa. Nggih pun sampeyan seraken. Nggih, nek jane kula ngeten nggih mikiraken sing ngoten niku. Duka malih kok saged duwe pikiran sing kaya ngeten. Kula usul sakniki. Usul apa? Nek saling menyadari, sampai nggih sadar, Bogel nggih sadar, sebab atas perbuatan sampean dhewe. Masih kula nggih ngoten. Nggih, Dik Basman. Kula mboten gendeng mangan roti paribasane. Ora ngoten. Katik paribasan yo napa Sebab napa kula nggih pun bojo-bojo, pun anak-anak, pun putu-putu. Upama kula kawin malih rabi malih oleh Salimah. Mboten isin kali putu kula. Cabas. barang nggih boten cocok. Dadi sana niku saiki gak dadi bojoku. Enggak, Dik. Lho ya apa sih, Mak? Apa-apa persoalan iku peran Ipen lho, Nak. Oh, dadi masalah ipen. Upama aku gak dirapi Pak Bateman gak dadi persoalan. Gak apa-apa, iki lak meleksanakno undang-undange Bapak. Wong undang-undang apa? Bogel. Saniki ngawur. Wis sepurane sing akeh. Untunge jasi mah durung tak singkrino. Wis dina tak balekno wis. Mboten Pak Lurah nggih, wong kula niki hansip ngene mriki nggih ta. Dadi niki pun sampai terlanjur malih nggih. Sampean kudu saged naparane ngilangi sing kaya ngoten niku wau. Mboten dadi nggih pisan niki mawon. Mulane niku napa? Sedaya niki mboten wonten perubahan nek mboten puneten kedadosan. Mulane niki nek enten naparane instruksi saking pemerintahan sampean kedang nglaksanakaken lawak bayan yo ngono. Nglaksanakno iku nek perintah sing cocok kudu budal. Nggih. Cocok pun budal nggih. Masuk keliru gitu. Bayan niang meyur kaya ngono. Bogel yang ngono arek nom-nom iku kudu dikelompokno kabeh. Sing termasuk istilah saiki generasi muda. Sing termasuk generasi penerus harus ikut berpartisipasi bagi pembangunan. Lah mulane ngono. lungguhe perkara niki sampeyan ngerti. Napa? Niki ngoten salahe Pak Lurah dhewe.